Oh ya kurang ajar. Wah, wes. Wis tuku obat. Aneh-aneh ora. Bagong ora kurang ajar kae bendaramu kok sida gelem. Bagong. Kowe iki jak omong piyayi kok meneng wae to? Apa mripatmu kowe? Ayo gimandeng mburimu ae. Karepe piye karepe? Teruske saiki kok piye? Kok. Kok aku dendam karo Werkudara. Mentol-mentolane arep mateni karo aku. Aku njaluk ngapura. Penak. Meng njaluk ngapura. Aku munggah gunung dengkulku lecet-lecet. Kita tukoke obat merah entek 350. Kapuhe entek 75. Nek ora ragan iki ora entek aku. Wah, lah dijoli Mengko ndak malah ora prayoga. Dijoli. yo. Kene ora mung ngomong tok. Rasa detong. Dadak disuwiri nang jero sak. Terima kasih. Njaluk ngapura. Ora apa-apa padha-padha. Rumangsaku kok anggere dijoli dhuwit kok dur nyawa enteng-enteng. Ada kaya itu. Aku mengeketan papat ki maksudnya piye? Obat merah 350, kapok 75. Kapuk 75 nggo ngapuki ndasmu kowe. Oh ya wis semuanya terima. Oh, ora ya. Bagong senengane kok aneh-aneh. Nggih, sinuwun karang nggih nek mboten ngoten niku. Lah kowe iso dadi ratu barang. Nggih karang lelakone kok mboten pripun-pripun. Ning kowe iso labu-labet tumraping negara Ngamarta. Nggih. Kowe ngundurke Yai Ratu Waradrawati. Nggih. Aja kuwatir mengko Werkudara wis maringi kowe bakal entuk saya akeh saka Yai Prabu Puntadewa. Nggih lho. Iya. Niku sing ngomong sinten? Aku sing ngomong. Wah, wis. Jelas meng ora ana nyatane lah. Lah iki meng senengane meng anu memberi harapan sih. Kresna iki Kresna ndasmu kuwi kok. Prabu Kresna kok Kresna. Salah sampean kok memberi harapan aku ora seneng nek carane ngoten niku. Ya sing baku kowe samet Werkudara sesuk aja kaya ngono. Ya. Yai Waradrawati ya tak suwun sing pranjitna ngati-ati. Ya. Kinaryasrana Bagong iki dadi kaca benggala. Lamun nadyan to kowe kuwi kawula cilik nanging ento wis nglakoni lara-lapa. Samengkone undu-unduane mesti bakal apik lan becik. Contone kowe arep dipateni karo Werkudara, kuwi dadi kasutapanmu munggah gunung, jegur jurang. Nganti kowe entuk kamukten negara Girika Dasar ora ketampung sak uruping damar sak umuring jagung. Nggih. Bagong. Nun. Kowe kudu manut karo aku. Manut piye? Waradrawati bendaramu lunga. Lho nanti Aku ora ngerti. Digoleki ora ketemu. Tumuli aku kandha karo bapakku Durna, ya guruku. Waradrawati iso bali marang Praja Ngamarta. Waton aku ngaturake tumbal. Hah? Waradrawati kandha teng negara Ngamarta wonten panjenengan buka tambal ban. Tumbal. Ucek. Oh, krungu tambal ban. Wah, wong edan. Tumbale sapa? Tumbale kowe. Hus. Waton ngendika. Terus saiki dibandingke Waradrawati menika nuwun sewu, Prameswari. Prameswari. Oh, Prameswari. Kok dadi dimenggo ditumbali karo nyawane Bagong sampean duwe nalar apa ora? Didhawuhi Durna bapakku. Durna ki akeh gorohe mbangane nyatane. Nyatane karo aku akeh sing numusi ngendikane mengkare kowe pendelem apa ora? Nek kula ora gelem, Tak peksa. nek kula gelem, Tegese kowe tresna karo para Pandhawa. Wah muga-muga reja ya, Tru. Mergo pugelan wis dipilah-pilah dadi pirang huruf. Wah iki. Pugeran P. Persatuan dan kesatuan diutamakan. Usaha dan selalu dilaksanakan setiap warga untuk memajukan
dusun Pugeran. G. Gerak jalan adalah lomba. Ngawur. Gerak jalan adalah lomba yang diadakan pada waktu Merti Dusun. Elok pemandangannya. Sana sini terdapat gedung masjid dan lain-lain. R. Rukun warganya akan mengakibatkan menjadikan warga Pugeran itu bersatu. Wah iya. A. Asa ase aso. Nganggere A mesti pinter banget asah ase aso. Lah iki ase ra melu. Dadi meng asa karo aso. Terus N. Nasionalismenya tinggi. Berbakti kepada negara. Wah iya apik tenan. Budasari dukuhe ya ceket-ceket. Dukuh iki saka apa? Dukuh terbagi 5 huruf. Oh, D U K U N. Wah, dukun. Ora iso nulis D U K U H kok N. Lali aku. Ya. D U K U H. D. Di mana ada dukuh, di situ ada masyarakat. Nah iya. Usaha Pak Dukuh selalu mendapat dukungan dari masyarakat. K. Kesejahteraan masyarakat diutamakan. Usaha mencari genduren. Desa kene iki ditetepake minangka dadi desa budaya lan desa wisata. Nggih, Pak. Iki ndadekake bungah rasaku. Padha karo desane awake dhewe iki pancen digatekake karo para pepunden-pepunden sing minangka dadi pengayomane awake dhewe. Lah, saiki kowe minangka dadi wong-wong utawa anak-anakku sing mapan ana ning Karang Kadempel. Tak jaluk kanthi banget apa sing wis diparingake dening pepunden mujudake desa budaya lan wisata iki wajibe pancen mbok upakara ingkang kanthi becik. Aja banget gampang rumangsa dadi wong desa kene tumuli bombong atine ning bombong tok ki ora cukup, seneng tok ki ora cukup kanggo njaga sing wis diparingake dening pamarentah ya kuwi wujude desa budaya lan desa wisata kudu mbok jaga. Kabudayan ning desa Karang Kadempel kudu mekar. Semono uga papan-papan wisata ora ngomongake wisata ingkang dumadi saka alam nanging uga panggula wentahing para kawula sak desa Karang Kadempel mujudake kapinteran. Ya kuwi Karang Kadempel kene iki wis kondang dadi papan panggonane sentral kulit. Tas, sepatu kok setapu. Lan sak piturute iki asale saka kene. Mula wajibe kuwi padha dijaga. Carane njaga supaya tetep menjila kondang kawenang-wenang. Lah kuwi eneng pundhake sapa? Kuwi eneng tanggung jawabe saben-saben kawula ingkang mapan ana ing Karang Kadempel. Aja diya-dinya, aja padha regejegan. Tetep rukun manunggal tetunggalan bantu binantu antaraning siji lan sijine. Ning akhir-akhir iki wah Semar kene omong ya ora nganggo basa sastra barang. Sastra sapa? Saiki nek ngomongke iki rasa nganggo sastra-sastranan. Sing baku kawula iki ngerti, penonton iki paham. Oh nggih. Akhir-akhir iki kok wisatawan Warataya wisatawan kok para-para sing padha rawuh ning Karang Kadempel kok katon suda. Iki jane eneng apa? Nalagaring Petruk Bagong kowe sing minangka dadi pengarep-pengarepe eneng apa? Eneng masalah apa? Mara gage matura. Kene aku matur Bagong ku kena imbase lho, Pak. Mergo sing ngeyel dhewe iki Bagong. Ning nek bapak kersane aku matur, ya ora apa-apa aku tak matur. Ah, piye? Mergo penemune para-para sing padha
golek sandang pangan lumantar dodolan kuwi durung manunggal. Durung manunggal piye? Ngene, Pak. Kono-kono ki akeh papan-papan wisata sing dumadi saka panggulawentahing para kawula mbudidaya mujudake ketrampilan tangan kayata lan liyane padha karo kene. Ning kono-kono ki pendak-pendak ana puluhan para warga saka mancanegara, para warga saka kiwa tengen ingkang padha rawuh mesti padha diparingi sing gawa ki mesti padha diparingi dhuwit. Ngono lho. Dadi padha betah tekan kono. Ning nek kene sebagian padha diparingi, ning ngono uga ingkang isih ngengkel ora gelem maringi. Lah nek carane kaya ngono kuwi ora jeneng kok ora kompak to, Pak. Nek ora kompak dadine sing padha nggawa pembeli-pembeli tekan kene iki do ora seneng mergo ning kene ora entuk apa-apa. Ora ngelingi yen to rejeki saka sing kuwasa kuwi janjane dhewe ming minangka lantaran. Ora dikukup dhewe ning uga diratake karo para-para sing bakal nampa rejeki. Bagong kok ngono? Sik, Mir. Mau ayah kok saiki, Mir. Iki masalahe rada serius iki, Tru. Iki perlu apa jenenge iki? Ana pembelaan saka aku. Aku buka toko tas ki ning tanah-tanahku dhewe ning nggon-nggon aku dhewe. Kok dadi aku dadak ngenehi sopir-sopir bis ngopo? Lho, kok sik sopir bis sing nggawa tekan kene gong kudu ngenehi tip. Kaya aja nganti kowe malak terus rejeki tok pek dhewe. Nek carane kaya ngono, ora mung kowe tok sing kapitunan ning tangga teparus anak kadang padha kapitunan. Mula sing kompak. Ayo, nek diparingi semene bareng-bareng. Men kabeh mengko nek kondang kabeh tekan kene kabeh, dodolan kabeh, kerejeken kabeh. Ngono lho, Gong. Terus aku kon menehi. Heeh. Aja malak, tandane lho, rejeki iki nek malak sudane cepet, Gusti ora paring meneh. Percaya karo aku. Nek rejeki kowe ora malak, diratake karo tangga teparuh, diratake karo sanak kadang, diratake karo sing wajib nampa rejeki kuwi. Wo, arep ming entuk sithik ning ajeg. Entuk sithik ajeg tinimbane akeh ming sepisan. Pilih ndi? Pilih kabeh. Lho. Pilih sithik ning ajeg. Nek sithik ajeg kudu tumindak kaya ngono kuwi. Apa-apa ki digawe sayuk rukun. Marjinamatan daya dinayan. Ngono lho. Ha ta? Ha iya. Piye rasamu? Duh. Ngopo e? Lek ndodok kena keprak. Terus piye nek menurut kowe? Nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora kompak ki bakal ya dadine ora apik. Nek kompak nyawiji tunggalan ki apa wae wis to, Gong. Sing bagot sing abot bakal dadi enteng, sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya ta? Sithik akeh disyukuri. Aja malak. Oh iya. Ngono lho. Aja terus koyo entuk rejeki akeh terus ora mbrebel sithik-sithik. Nek kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Heeh ya, Tru. Ha iya, wiwit saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi. Syukur nek wis ana siji sing diudari, angka loro bab budaya. Bab budaya kuwi ya kudu dijaga. Merga iki awake dhewe mapan ana ing tanah ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awak dhewe wajib nglestarekake. Ngono. Lah kok saiki padha diya-diniya. Gareng wingi wis gelem jadil kok saiki wis ora gelem. Malah nek ana jadilan lunga. Aku ana sing ngandani nek jadilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jadilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Hah? Sing kandha sapa? Ya ana pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wong. Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang ki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong ndelok wayang ki nek tenan-tenan le ndelok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa ki alus, wong Jawa ki kebak sasmita, ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggo nendi, alane nggo napa. Kuwi ayo padha dionceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono?
sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa kok nglarang adat budaya Jawa. Ha, uteke wis kuwalik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu nang omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya nang negaramu dhewe. Lincak blangkon surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik, iket iki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke iki luput nggo napa? Kowe kelingan ora? Wayang iki mbiyen dienggo nyebarke agama karo Njeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih wareg mangan wari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo do nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, diisi tu langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngreganono budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang, kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudar arep mangkat nang kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong ki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedang. Kancane gayeng ngalor kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul gayeng ngidul kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu ki ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresna budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya itu. Sapa? Sapa? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki ming kurban kok. Gareng iki ora salah kok arep dikamplengi ora. Sengit aku. Mulane saiki kok sing teko latihan jadian kok kurang siji iki bol gareng iki lho. Kowe iki apik lho reng dadi celeng. Celeng matamu kuwi ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijek-bijek mergo sikile pincang. Nan, trampe lemu joget mula aja. Kuwi iki ora apa-apa nek. Wis to. Ora apa wong kowe iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasaning Gusti Akarya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa. Sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, reng waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite, kuwi ora apa-apa, kuwi budaya, ya, Tru? Ngono lho, bener. Bagong ki arep wong kucluk ngene malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo to, ora usah dadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Wis kowe iki ndek jati diri. Iki budayamu kok arep ugreh-ugreh. Lah, nek wis kowe eling saiki aku tak omong, nggih, Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun meneh. Sengit tau anggere titik-titik bangun, bongan bangun. Kaya materiale iki cukup. Sik to, Kong, kose. Kose. Aja nesana susih. Kuwi kok njur titik bangun, titik bangun. Ah, jan wis ngatimu iki karepe piye to ya? Ngatimu sapa? Kae bakule tas pojokan kae wonge mblegentong dhewe pancen. Wanto. Ayo. Titik-titik bangun. Heeh. Semari nganti kesel aku iki mbaya wis man. Liyane jalukane kuwi engko ndak duka. Ndak ora seneng. Nganti aku iki ngarang lakon ning panggung lho. Mergo mung bungan bangun. Ngladeni para penonton ki kudu beda. Ayo ngene iki iso pecah ndase suwe-suwe. Ha iya. Nek yo ngene lho, Kong, malah justru kuwi dadi pamecut tumraping kowe kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi. Engko nek kowe ana ning nggon streaming ditulisi Semar Bangun Desa, ngono kuwi terus cok jejerke beda, ora ana tokoh-tokoh sing biasane kuwi penonton tertarik. Lho, kok ngene? Piye iki kok critane? Ngono. Ngomongnya karo iso wae kene iki. Wis ndase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full. Pak Desa anu Wanto ki sapa? Kowe karo Pyai Manding ki piye? Kowe ditimbali nang kene ping bola-bali.
Oh, aku nek ora tresna ora. Ah iya. Kabeh iki manjing dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya ya ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah, darmaning wong seni iki ngene iki, Tru. Oh. Dharma iki tegese kewajiban nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya kanggo ngatonake tresna karo pepundhen-pepundhenku sing lenggah ana ing manding kene. Iya, ya bener ngono, Gong. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicor ya? Yo, apa si Wanto ae dicor. Dideke nang protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Anake wae dicor. Oh, anake wae, Pak. Aja. Glidike ra jamak-jamak. Kus iki. Bangunku kuwi ya ming sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wewujudan ingkang kasat mripat, bangun batin kuwi mbangun bebarengan ayuta. Saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe iki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karukunan, desa loro dadi desa selu, dadi sak kecamatan, dadi sak kabupaten. Munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener Pak menika. Ling terus kersane Bapak pripun? Niki anak-anak mung kari nderek, anak-anak mung kari manut kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syarate apa, Pak? Apa anak-anak kon urunan semen loro-loro? Semen loro-loro nggo ngapa ora? Ayo bantu Bapak, kowe wedi reng. Sak rit. Kowe. Sing setengah rit ditibake ning Karangadembel, setengah rit kaya omahmu. Nggo apa? Guru ki kowe. Ya karaku kok sia-sia ki ngapa to Gang ora? Aku iri karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Jantenan kowe iki. Ngene kat wis-wis. Ah wis ben ora apa-apa. Ha iya. Ah semana gareng iki. Wah, remuk awake karemu. Ya wis ben wau iki senengane ngopo to. Heeh. Kowe arep dikai jaket rek karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, ning ora ana ukurane jaket kok ukuran U. Apa kong jaket kok ukuran U? Paling cilik kuwi. Ha iya. Terus kersane Bapak, aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe iso mujuti apa ora? Kersane siji. Aku kepengin Karangkadembel kene iki ora ketamung sedhela tetunggon Kembang Cangkok Wijaya Mulya. Waduh, Sinuwun Ndarawati sing kagungan. Iya. Anakku telu sing saguh rana sapa? Waduh, aku nek tekan lunga dadu ki awakku dadaku sesek Pak. Petro piye Petro? Sikilku ki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Bagong apa? Aku ki meh gejala bisu ya, Pak. Gejala bisu kok iso omong iki, gejala bisu ki penyakit piye aku tak takon karo kowe. Rumangsaku ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma, loro ya kuwi Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka 3 ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Alugara. 3 pusaka utawa 4 cacahe kuwi gawanen supaya prapta ning Karangkadembel lenggah sawetara ning Karangkadembel. Nek 3 kuwi iso rawuh ning Karangkadembel, pambangunan desa iki bakal rancak nolo Gareng. Gareng slamet reng, pangestu apik terus syukur. Aku kok mung kathok-anthok. Cekel polisi. Dilucuti sandang aku. Aku kok senengane kurang ajar. Ora rasa tumindak sapenake dhewe. Heeh, aku kapok, Tru. Ya syukur.
Iki acara apa, Tru? Acara dalam berita. Tonyo Ora nesu ya. takon yo sing apik. Merti dusun mong Merti dusun. dusun pugeran. Wah muga-muga reja ya, Tru. Mergo pugeran wis dipilah-pilah dadi pirang huruf. Wah iki. Pugeran Lho, Kok usaha mencari kenduran iki? mimpene. ah iya. Ha, Ayo kita utamakan persatuan dan kesejahteraan lu menuju kesejahteraan dusun pugeran. wah edan. Bareng aku nyawang Bagong kok atiku sedih. Ula wonten apa Aneh-aneh. Wong Bagong wis ceria kaya ngono kok. Panjenengan menggalike Bagong kok dadi sedih. Nggih, Pak. Bagong we atine seneng kaya ngoten kok sampean malah penggali sedine wonten apa? Aku dadi kelingan jemuah kliwon sing kepungkur. Nggih. Wonten apa, Pak? Aku ki ngimpi mongko seprene wis lali ning bareng karo Bagong kok dadi kelingan meneh. Ngimpi napa? Bapak nyimpen napa? Kok dadi nyawang Bagong kok kuwatir? Jroning ngimpen tanpa kanyono-nyono kok. Omahe Bagong kuwi ewuh. Waduh. Terus, omahe Bagong ewuh. Ewu napa, Pak? Ewuh mantu mongko sing nyandang manten kok Bagong dhewe gek mantene wedok ora ana. Gong, Bapak ngimpekke omahmu ewuh kowe dadi manten. Asik. Lho kok asik piye iki? Kowe ngerti tegese ora? Nek sing jeneng wong diimpekke ewuh ki bakale nampa apa jeneng iki lelakon sing elek. Nek jarene mending dadi manten kuwi cepak patine. Ah, gugon Tuhan. Wonge mbok percaya karo sing gawe urip ora percaya karo impen. Arep diimpekke dadi manten dina ping 4 nek sing gawe urip bro mestake mati ora bakal mati. Tru semare kok tak percaya. Rasa dipercaya Mil. Wis ben nengke wae aku arep dadi manten, arep dadi apa-apa sakarepku. Ning tumrap aku kok atine Bapak tratapan. Rasa digawe tratapan. Santai wae pokoke Mil. Niat langening kalanggawan aklar pandan moncar tinon lerga konang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga praptaning Raden Werkudara tumrajak tanpa harapan lang-langing tuya mangu wong ganduan rimeng Mangoswamya ngambrengeng kadi karunaning kaswase yane marga memalat kung dosang gondo astrat aja Ndara Werkudara bekti kula Den yo Semar tak tampa bekti kula Ndara Lolo Garing tak tampa bekti kula Gus yo Petro tak tampa bekti kula Bos yo Bagong tak tampa
Enten apa? Lah kok dadi sampeyan rawuh teng Karang Kadempel? Wah, Semar. Praptaku ning Karang Kadempel. Wigati mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe isih tresna apa ora karo Pandhawa? Nek kula matur tesih tresna, apa iki Mbak tak jaluk mesti mbok wenehake. mestine ngaten. Tresna kula mboten saged kinten-kinten, Den. Nek kula ora tresna karo para Pandhawa, tangeh kula nderekke Pandhawa ngantos dumugi sepriki niki. Ning saka gedene tresna kula kalih para Pandhawa, wekasan kula nderekke Pandhawa ngantos sepriki niki. Yen pancen kaya ngono tak kandhani nggih. Yen to bendaramu para Drupadi ilang saka negara Ngamarta. Ilang? Yo. Lah sebabe Aku dhewe ora ngerti. Wis digoleki menyang endi papan ora ketemu. Tumuli aku sowan Durna bapakku. Kowe ngerti dhewe. Durna wis menehi ngelmu pirang-pirang kelawan aku. Lan ora nate goroh karo Werkudara. nggih, niku guru sing apik, guru sing becik. Durna tak takoni menyang endi lunganing para Drupadi. Jarine Durna, para Drupadi Mbak Yuku bakal bali nyang Praja Ngamarta. Waton aku iso ngaturake tumbal. Tumbal pripun? Wah, tumbal menungso. Tumbal menungso sinten sing kudu nggo tumbal? Aja kaget aku tak kandha karo kowe. Nggih. Jarine Durna bapakku sing kudu dadi tumbal supaya dadi srana para Drupadi bali nang negara Ngamarta. Wah, Bagong anakmu. Melayu, Kang, melayu lek kowe srasa wae. Piye? Lah jenenge Ndara Werkudara. Lah kok dadi mentala karo anakku? Mung merga saka omongane Begawan Durna. Oleh Bagong mbok menawa iki numusi impenku sing tetek tanggo-tanggon ya. Nek nganti ana apa-apa aku sing ora trima. Nala gareng karo Petruk. Ayo ning negara Ngamarta. Nek Bagong mengko tak wangeni. Tekan suruping srengenge ora katon. Ning negara Ngamarta aku arep nuntuh karo para Pandhawa. Aku kok melayu mau ngapa ya? Asurane gareng karo Petruk, "Gong melayu, Gong. Melayu, Gong, mane modar kowe." Neng aku ora paham masalah iki apa. Aku ya mung waton kesusu melayu kok. Ning kok Ndara Werkudara kok ngoncet karo aku, kok ngoyak karo aku ki masalahe piye aku tak ngerti. Iki digenahke, Mas. Kok sampean kok ngoyak kula kok mempeng men. Bagong. Nun. Kowe kudu manut karo aku. Manut piye? Para Drupadi bendaramu lunga. Lho nanti. Aku ora ngerti. Digoleki ora ketemu. Tumuli aku kandha karo bapakku Durna, ya guruku. Para Drupadi iso bali marang Praja Ngamarta. Waton aku ngaturake tumbal. Hah? Ndara Drupadi kandha teng negara Ngamarta wonten panjenengan buka tambal ban. Tumbal. Bucek ora. Oh, krungu tambal ban. Wah, wong edan. Tumbale sapa? Tumbale kowe. Hus. Waton ngendika. Terus saiki dibandingke para Drupadi menika nuwun sewu, Prameswari. Prameswari. Oh, Prameswari. Kok dadi dimenggo ditumbali karo nyawane Bagong sampean duwe nalar apa ora? Didhawuhi Durna bapakku. Durna ki akeh gorohe mbangane nyatane.
nyatane karo aku akeh sing numusi ngendikane mengkane kowe pendelem apa ora? Nek kula ora gelem, Tak paksa. nek kula gelem, Tegese kowe tresna karo para Pandhawa. Pandhawa ora tresna karo aku kan tresna karo Pandhawa. Entuk berapa macem? Oh, keduan. Wah, ora nyemplung kali. Wis brabah. Asem apa-apa tak tabraki. Tak kira debok tak tabrak kok ajar. Asem. Lah sing penting selamat pokoke. Kae sengara wani jegur sekali. Wah, wis iki kok dadi kok wah. Apa iki numusi anune apa ya impene Semar kae apa ya? Jadi aku dadi wah wis ya kok ya bener to ya impeni aduh. Wah wis lunga dhewe ra ndek apa-apa ra ndek sangu. Golek dalaning pati wae nek caraku kaya ngene iki ra duwe kanca, ra duwe sedulur. Golek jurang gak nyemplung jurang. Jurang jero. Jurang jugruk. Wanci bedhong bebayane. Nyemplung jurang menciraku entuk padas cuti pecah modar sisan ben-ben aku ndareke ndara Pandhawa ming arep diprenah pati kok golek dalaning pati aku tekan dhuwur munggah bukit plung ngono glundung siraku entuk watu tuak pecah metu getih mengko ora mati lara kejet-kejet ora ono sing nulungi piye ya ora ya wis lah gak selak malah pikir aku tekan dindi wis nyemplung jurang wae ah. Iki ngarep iki ana jurang. Bu, tulisane Bukit Bintang. Pathok apa ya semenarana engko aku nyemplung Bukit Bintang plung. Glundung. Tibane omahe Risa. Apa iya malah ora sida mati mah nggon aku urip. Cilaka ta? Malah tambah nyawa. Ha wis ning ora wong omahe Risa ado karo Bukit Bintang kok. Kene nyemplung tak penerke nggon watu-watu kae mbangane kesuwen urip ning alam pajak. Oh iya. Bumi kon sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur kencang warudayang pak pong bolong kali cedhe sapa sing gawe mula kayangan geger lah kok dadi Bagong golek dalaning pati dadi gara-garane kayangan lah Bagong tangi ngger Bagong dewa kok dapusi
Wong hidepe we kriyip-kriyip kok gayane mati. Kuwi jenenge wong merem ning ora tewajuh. Tegese hidepe keder. Bagong. Bagong tangi aja kaya bocah cilik. Kaya ana suara ya. Apa iki malaikat? Malaikat dengkelmu kira. Ayo melek ora. Ayo melek. Pulo. Wala panjenengan. Sapa? Panjenengan sinten? Lah, ora ngerti kok panjenengan gayane kaya wong tepung-tepung kok kae. Terus soalé kulino nang pasar kaya wong tepung ben iso silidit. Wo. Wedian ora. Panjenengan sinten Bu Kulun? Kulun Bathara-Trada. Walah. Lam-lam perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Sun permak dadi ndika. Bu Kulun. Ngaturaken sembah bekti kula konjuk Bu Kulun. Iya ulun napa? Pangesturun tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe. Daerah ning kasantosan Bu Kulun. Bu Kulun, piye? Wonten napa panjenengan? Mrepeki kalian jasad kula Bu Kulun. Bagong, Nun. Kita aja nglalu. Lho niki kula mboten nglalu kok. Kita nyemplung jurang glundung. Kula pas ke ngisor blethokan Bu Kulun. Dadi empuk mboten bakal tekaning pati. Kowe lah trondolo iki. Dewa kok dapusi karo titah. Nggih Bu Kulun. Niku ana pancingan pados dewa mandhap wonten ing jagat. Ternyata dewa kepancing Bu Kulun. Dadi kita ki ora niat mati to. Lho, urip dinikmati kok mati Bu Kulun. Wah, pancen bedias tenan kok ki. Terus Bu Kulun badhe menapa? Kulun bakal mitulungi kalawan jeneng kita. Matur sembah nuwun. Bu Kulun pirsa piyambak. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ndadosaken kula tumbal. Iya. Werkudara terutama. Dewa kok omongane kok basa Indonesia? Bu Kulun saking Cibitung. As. Cibitung dengkulmu mlacat ora. Dewa anu Werkudara sing utama sing bakal mateni kan jeneng kita. Ya ta? Nggih Bu Kulun. Anjir kita arep ngapa? Lho kula nyuwun senjata pitulungan Bu Kulun. Kita aja kuwatir. Kita bakal ulun tulungi. Kita rasane dinendi nang kene wae. Terus iki engko deloneh ana Nalendra Yaksa sing jeneng Prabu Kala Sereng. Serem apa sereng? Sereng. Kuwi kalahna. Patenana. Mengko busanane agemen, negarane kita ingkang ngagem. Serius Bu Kulun? Iya tenan. Ini dia si Jali. Lakon penjangkaku dadi ratu arep males ngudi tuwa. Lara wirang atiku karo sing jeneng Plekudara. Iya. Ning pripun anggere kula badhe ngawonaken Rani Jayaksa wong nyatane kula niku wong ora ndek kadigdayan Jaya Kawijayan bola ndek kasekten. Kita ulun paringi wujude pusaka karanan Kalung Robyong. Mekaten Bu Kulun. Iya. Pundi Bu Kulun? Ya, tampanana. Dolaruta saking Godha Sang Kura-kula. Yen amutusa Sang Sri. Lho, kalung kok kaya ngeten Bu Kulun. Menika wonten dusun kula dipun wastani genter. Genter nggo nyonggok matamu kuwi. Bu Kulun nampun emosi Bu Kulun. Niki genter. Ning ewa semana Bu Kulun nyebut Kalung Robyong mboten dados menapa kula anggap menika Kalung Robyong. Ya. Salah dadi apa? Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya, nek ulun tundur makayangan ya. Titanana. Nek ana buta jenenge Kala Sereng, patenana kuwi engko nglenggahi negarane. Kowe tak kandhani Kala Sereng iki sing nyidra para Drupadi. Wedan. Para Drupadi mengko cantiken dadi bojomu. Serius? Ora tenanan. Ya mung dienggo balekke para Drupadi marang negara Ngamarta. Oh nggih Bu Kulun. Kita kuwi abdine. Nggih Bu Kulun. Mengkanten mawon Bu Kulun ngaturi tindak wonten ing Antariksa. Ya. Ulun tundur makayangan ya. Bagong nggih ulun ngatos-atos. Hey!
geger kita ya. Ana dewa mabur ning dhuwur kita kok disogok. Sakayang nganti mak plethuk suarane. Mboten mleres to pulun. Warna-warna wis kudu ayo tangane sing apik ora. Dadi Srana aku nek arep mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Dendra. Sapa sing ketok ratu buta jenenge Prabu Kala Sereng pateni dening Bagong Legane atiku. Wah! Sapa iki wong kok wis ngatungke wujude pusaka? Bagong, kowe sapa? Kala Sereng. Hah? Kala Sereng. Kala Sereng? Iya. Negaramu? Giri Kadasar. Yakin Kala Sereng? Iya. KTP? Lho. Engko nek ngapusi salah wong aku. Atuh Giri Kadasar Prabu Kala Sereng mate dening aku. Modar. Jawang-iwang pulun rada kon nganggo sandangane. Wah. Lobok kabeh mesti. Gedene ra jamak-jamake. Lah gleleng aku saiki. Wah, wis. Ukirane keris kaya lho, piye? Wah. Sugih Bondo Bandu. Kawula Giri Kadasar, Ratu Gustimu tekaning pati. Aku Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokol Bawarsari. Patokol, awas aja kuwale. Patokol Bawarsari nglenggah neng Giri Kadasar. Pateh kowe? Inggih sinuwun. Ratumu pateni? Inggih kula sampun ngertos. Aku sing iso mbedah negara Giri Kadasar mula aku ing nglenggah dampar Giri Kadasar jejuluk Prabu Kala Sereng. Ning gandeng Kala Sereng ki Ratu Gustimu aku mung jenenge padha. Inggih, panjenengan mawi nami as jejuluk sinten? Prabu Pakon anu Patokol Bawarsari. Patokol Bawarsari teh wonten dawuh. Kowe tak utus tindak pundi? Mangkatane negara Ngamarta. Inggih. Aku bakal nggarwa Dewi Wara Drupadi ning kudu wayuh putri Ngamarta. Lho, sinten malih? Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Werkudara menika jaler. Asa kula nang wedok gelem. Dewi Werkudara kon tekan kene tak dhawuhe. Menawi boten purun gawe geger negara Ngamarta. Sendika. Wah. Wara Drupadi kula wonten dawuh sinuwun piye? Prabu Kala Sereng karo aku bagus endi? Sami-sami awonipun. Nek aurane ketok aku to aurane. Inggih. Tobat sandangane ra kok apik men pirang-pirang nyengkelit keris nyengkelit bendho. Iki nggo mateni mungsuh, iki nggo sambi golek ramban Werkudara. Inggih. Terus kowe sidane gelem karo sapa? Purun kaliyan Gusti kula Prabu Patokol Bawarsari. Asik. Ning aku ora arep ngijabi karo kowe nek urung entuk
garwa nomor 2. Sinten? Dewi Werkudara. Mekaten. Heeh, mula kowe manjing ana ing akekku kecubung. Inggih. Ingkang pundi? Sing jari manis. Inggih. Tak gawa ning negara Ngamarta mbok menawa patiku ora iso mboyong Werkudara, Werkudara boyonge karo Drupadi. Ngestaken dawuh.